Paling pangandika sinuwun. Rumangsa bombong penggalihku saben-saben sira ngadhep ana ngersaku. Sira tansah ngaturake kahanan ing Kadipaten Kediri ayom titik tentrem Kertaraharja. Nuni. Ya kaya mengkono iku sing ndak suwun Kakang Patireksanata pakarayan kang utama aja ndok lirwakake Kakang Patireksanata. Sendika dawuh sinuwun. Lenggah kang prayoga Kakang Patireksanata. Nuni. Pangeran Sepuh Lingga Kesuma. Iya, anakku Lembu Amijaya. Nyuwun pangapunten panjenengan satunggaling pilih sepuh wonten ing Kediri. Iya. Mboten wonten awonipun pilih panjenengan menika tansah ngengetaken dhateng kula. Sebab nyuwun pangapunten kangge Pangeran Sepuh. Anggen kula jumeneng adipati wonten ing Kadipaten Kediri menika tasih jubluk ing pambudi saha kirang pasinaon. Menawi Pangeran Sepuh Lingga Kesuma mboten tansah ngengetaken dhateng kula. Badhe kados menapa kawontenan ing Kadipaten Kediri? Menawi kula lepet mboten dipun angetaken dhateng Pangeran Sepuh Lingga Kesuma. Iya. Anakku Lembu Amijaya, Adipati Kediri sing tak tresnani. Keadaan dia. Kahanan Kediri kanggoku nganti saiki ora ana sing ngejiwake. Mekaten. Iya. Nanging anggonku nglawentah anakmu aja kuwi gawe putuku mutung. Ini Apa ya? Sira. Aja nganti sira anggonmu nglawentah ngurus putuku nganti putuku mutung. Sebab ini nganti saiki aku ngrungokke putuku urung eneng niat arep krana. pancen leres pangandikanipun Pangeran Sepuh. Pilih anak kula pun Dewi Sangga Langit. Menika dereng purun nampi penglamar saking dinten kemawon. Nanging menapa sebabipun kula dereng mangertos. Aku tak nakoni putuku ya. Ya? Iya. Pangeran Sepuh Lingga Kesuma kula aturi lenggah prayoga. Iya, tak penake. Menika garwa dalem menapa Pangeran Sepuh? Loh, iki kan bojomu. Ini. Lali kan bojomu? Lah iki kesupen pun sampun dangu mboten Oh, pinanggih ya. loh, iki kan mantuku to. Iki Anjarsari kan mantuku sing paling ayu sedunia. Karena garwane jenengan, garwane sadar garwan nira. Ngaturaken kasugengan Nyai Pangeran Sepuh. Iya. Dalem ingkang sowan Raja Lembu Amijaya. Indi. Kasinggihan. Kok menika kadoten wigatos ing wekdal menika Raja Lembu Amijaya. Indi. Iya. Nyai Pangeran Sepuh Kenapa boten Lingga dangu? Kesuma. Iki ngene. Kahanan Kediri iki tumrapku anggone nglawentah Lembu Amijaya tumrap memimpin Kediri kanthi apik. Nanging pesenku prajurit kabeh kudu waspada sebabe putuku iki akeh sing ngarepake putuku. Lah mengko apa sing dadi penjaluke putuku padha dijaga kanthi bener. Iku lho. Oh ngaten Iya. Pangeran Sepuh Lingga Kesuma. Iya. Menawi menika gampil
Inggih. Mboten sakuwatos menawi mangke Retno Asih menika. Mboten saged milih Kang Mas. Inggih. Pangeran Sukorinda Kusuma. Iya, nanging kabeh mau sing nentokake ya kuwi putuku dhewe, Dewi Songgolangit. Hanje leres. Kula rumiyin nggih pados jojo niku nggih ngaten menika. Men, dalu ora kowe. Oh, ngayu niku payu. Inggih, inggih. Matur sembah nuwun Nyai Pangeran Sepuh. Dene Nyai Pangeran Sepuh sampun kersa paring pawejangan dhateng kula, paring wawasan dhateng kula mugi-mugi menika nambah ana dhateng wawasan kula. Iya anakku. Kabeh padha kok urus bareng-bareng. Inggih. Ya. Inggih menawi ngaten kula aturi lenggah ingkang prayogi. Iya. Temenggung Larasmaya. Nah niki Kanjeng Sinuwun. Lepat ngaturaken pangabekti kula kunjuk wonten aturipun Kanjeng Sinuwun. Ya tak tampa sira ngaturake pangabekti ana ngersaku puja lan pujiku ganti sira tampani pangeran. Nah niki Temenggung Larasmaya. Nah niki Kanjeng Sinuwun. Sampun kula tampi asta kalih mugi ana pisaken jimat paripih dhateng kula Kanjeng Sinuwun. Temenggung Larasmaya. Nah niki Kowe sawijining temenggung. Pinangka tepa tuladha kabeh para manggala ning praja ing Kadipaten Kediri. Mula tak suwun kanthi banget Temenggung Larasmaya. Sira aja duweni watak rumangsa bisa, rumangsa pinter. Sira sawijining temenggung kudu bisa ngandhap asor sebab ana pawejangan sing gampang dicontoh. Nah niki Kanjeng Sinuwun. Contone drum kae yen isi banyu yen dituthuk suarane mung duk-duk. Blundangan ngoten nggih. Ning yen ora isi banyu yen dituthuk suarane kemlontrang. Ana meneh siji. Yaiku pari. Pari iku yen isi tumungkul ndungkluk. Nanging yen ora isi dheweke dengangaan. Nah, yen kowe bisa nulodo antarane drum lan pari, uripmu bakal tansah dicaketi marang kabeh para kawula ing Kediri. Nanging yen tumindakmu duweni watak rumangsa bisa ora mung kawula cilik Narapraja bakal ngedohi marang sliramu. Pekaten Kanjeng Sinuwun. Mengkono Anggen kawula dados tumenggung wonten ing Kediri menika. Mbok menawi Kanjeng Sinuwun menika badhe ngersakaken menapa sedaya para kawula menika sampun siap siaga Kanjeng Sinuwun. syukur Temenggung Larasmaya. Kakang Pati Reksanata. Kadang kala Temenggung Larasmaya iku ya ngangeni. Nggih, Ning kadang kala jengkelake. leres menika. Leres. Ngangeni yen dheweke sregep nggone sinau. Kadipaten Kediri menika menawi wonten temenggung ingkang kados Larasmaya. Larasmaya. Sedasa kemawon sampun nambahi Gawe. Bener. awit nggih Larasmaya menika ingkang sampun ngertos Bener. sampun ngertos
Sungguhipun. Nanging Patih Reksanata. Nggih, kados pundi? Kadang-kadang kala gawe jengkel. Gawe jengkel ngene. Pripun? Rumangsa bisa. Rumangsa pinter. Pranata Oh, ya sakwise diteliti ya. Tumindak sing kaya ngono iki ora prayoga. Nanging kudu bisa rumangsa. Pinter rumangsa. ah nggih, leres. Aja Sasampunipun dipun teliti, piyambakipun menika ngertos catur jangka paugraning negari Kediri menika sampun mangertos. Ingkang Pancen sampun bener. dipun tulis para winasih sagunging para siswa, inggih menika Panca Tunggal. Nah menika Panca Tunggal ingkang nomor setunggal menika sedaya manunggaling raos ing antawisipun kawula dhateng Nayaka Praja. Menika panjenengan menika ngertos menika. Nah, Ya iku sing dadi kangane mula tenggung ayo padha asung ing Sulodo ing Madya Mamekasa lan Tutpuri Andayani. Nah, iya. ya. Nggih menika sinuwun. Temung laras semaya aja lara atimu ya. Iki pinangka ora kok jeneng iki menehi pawedjengan karo kowe nanging iki ming srana kanggo ngengetake mbok menawa sliramu kadang kala ya sok lali. Iya. Kepenak nggon lenggah. Kakang Patih Reksanata. Kados pundi? Sak temene dina iku dudu dina pasuwanan. Nggih. Nanging aku nganakake pasuwanan iki wong ngumpulke keluarga. Menapa ingkang dados penggali penyerang monggo kula kiri medal. Ora ana liya sing tak penggali kejaba mung putraku Dewi Songgolangit. Sing nganti tekan saiki putraku Songgolangit durung gelem sambut silating akrami. Kamangka akeh para kadang adipati, para punggawa praja kang lamar ana ing Kadipaten Kediri, nanging nganti tekan saiki durung ana pawangsulan. Durung ana panyuwune apa? Aku durung mangerteni. Nggih, kula nderek. Nun sewu raja luwari sedaya. Nggih. Tapi mangke kula taklet dumateng anak kula Dewi Songgolangit. Punapa wonten kisi-kisi piyambak ingkang badhe dipun kersakaken putra kula menika? Kisi-kisi menika apakah Dewi Songgolangit? Jangan kula ngerti lho. Nyai Pangeran Sepuh Injih. menawi ngendikanipun ngangge kisik-kisik menika nuwun pangapunten kula boten mangertos. Nah, menika pamundhutipun putra kula sing ayu dhewe kaya ibuke iki lho. Dewi Songgolangit ora ngilang-ilange ibuke. Ayune padha ming ketoke wae. Ning sakjane ya ayu anakku. Sumangga. Nggih anakku Songgolangit. Injih pangantika ingkang dawuh Kanjeng Rama. Besok yen wis tekan pentas lenggahe besok ana papan. Kagak. Aja nang kono aja medhun. Niki sikile grinjiken Rama. Ya, nanging ora apa-apa. Nggih. Songgolangit putraku, aku gagal nyuwun prisa. Injih Rama, menapa ingkang badhe panjenengan damel dumateng kawula pun putra Kanjeng Rama? Sliramu mangerti akeh para kadang adipati, para pangembating praja kang padha nglamar karo sliramu. Nanging kenapa nganti tekan saiki sliramu durung nampa siji wae panglamar Songgolangit.
Nuwun injih Kanjeng Rama lepat nyuwun pangaksami. Liripun ngantos dinten samangke dereng wonten satunggalipun pawongan sok sinten kemawon ingkang saged gugah dumateng manah kula Rama. Sangga langit. Pangandika ingkang adhawu. Yen nganti kedlarung-dlarung ora ana siji wae penglamar sing ndok tampa. Apa ora gawe wingsem ing asmaku ing mengkone? Apa sliramu ora mangerti yen mengkone bakal dadi kembang lambene para kawula ing Kadipaten Kediri. Mergo sliramu dianggep prawan kaset. Punten dalem sewu Rama. Jodho menika wonten astanipun Gusti Allah. Liripun sakmangke mbok menawi wonten lan dumugi jodho kula Rama. Oh ya yang pancen kersamu kaya ngono pun Rama mung bakal nderek sak marang kersamu. Ya Ibu. Ayo. Kawula sowan Cirebon. Ugi kula. Kisana ingkang nembe rawuh. Ayo. Ampun dipun wastani kula menika tambuh namung estunipun kula menika dereng tepang kaliyan panjenengan. Panjenengan menika pawongan saking pundi? Asmanipun sinten? Ayo. Yen makunten saderepun salam taklim nggih. Oh, nggih. Nggih nek kawula menika karaya-raya saking Cebrang Wetan menika kula nggih menika naminipun Patih Cangganok. Patih Pujanggana. Nggih, terus menika. Saking negari pundi? Menika saking Bantarangi. Saking Bantarangen. Nggih, Nggih. saking Bantarangi. Dados wonten wigatos menapa panjenengan menika sowan wonten ing Kediri? Nggih. Saderenge nyuwun pangapunten malih-malih napa ingkang badhe kula aturaken. Nggih menika dipun utus kaliyan Prabu Gusti kula Prabu Klara Siwandono. Awit Prabu Gusti kula menika sampun utus kawula wonten wonten Kadipaten Kediri. Nggih menika dipun aturaken menawi nggih saged atur ngembun-embun enjang Manjawing kisana. injih. Panjenengan menika badhe matur kaliyan Patih menapa kaliyan Ratu Gusti kula menapa sinten ingkang badhe dipun lamar? Wong ajar. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nggih. Kula nggih badhe matur sekalian saking panjenenganipun Gusti nipun. Oh, boten. Nggih. Kula kiri prayogaken saking sawetawis. Wis tak gedhem. Sinuwun. Kepiye Kakang Patih? Menika wonten pawongan ingkang badhe matur piyambak wonten ngaso dalem. Monggo kula kirindangen. Leres panjenengan Patih Pujanggana saking Bantarangi. Leres mekaten Gusti. Nggih. Lajeng wonten wigatos menapa dene panjenengan sowan wonten ing Kadipaten Kediri. Nyuwun pangapunten saderengipun kawula matur nggih menika salam taklim rumiyin saking Sebrang Wetan nggih menika Kerajaan Bantarangi. Oh iya. Kula tampi salam taklim Ratu Gusti panjenengan. Saksampunipun panjenengan kundur salam taklim kula ugi katuraken wonten Ratu Gusti panjenengan. Wis tak gedhem. Saderengipun badhe kula lajengaken matur awit kawula menika suwan wonten Kerajaan Kediri menika diputus sakaliyan bendara kula ugi Gusti kula nggih menika Gusti Klara Siwandono. Dipun utus dhateng Ratu Gusti panjenengan. Nggih. Menapa wigatosipun? Lah menika malih-malih napa badhe pun asake dalu menika dipun suwun nembun-nembun enjang jejawak sonten nggih menika nglamar. Dados
kasaripun panjenengan badhe nglamar. Leres. Nglamar anak kula Dewi Songgolan. Inggih. Inggih. Nyuwun pangapunten. Menawi purba wasesa menika purba menika wonten tangan kula. Nggih. Namun wasesa wonten anak kula pun Dewi Songgolan. Duk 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 duk. Nah, pate. Jangan Pati jangan. Tapi Prabu Wonosobo. Jangan loh, yang mana yang tembak-tembaknya. Ini. Aku duluan. Ah, nggih. Dari mana? Nggih kangge nglancaraken onta-wancana. Nggih, kangge nglancaraken onta-wancana. Kula ingkang sowan. Oh nggih, monggo. Monggo kisana ingkang nedhi rawuh. Panjenengan menika sinten lan saking pundi? Panganan kawula saking Ludaya, Saking Ludaya. nami kula Reksanata. Oh nggih, Patih. Ajeng Reksanata. Oh, Patih Indrakala. Indrakala. Nggih. Wonten wigatos menapa panjenengan sowan wonten ngasanipun? Kula sowan menika badhe matur piyambak dumateng Ki Kanjeng Sinuwun. Oh nggih nggih. Kula aturaken prayogaken saking sangaris. Nggih. Nuwun nggih. Sinuwun Kakang Patih Reksanata. menika ugi badhe matur piyambak wonten ngarsa dalem. Monggo kula aturi. Iya. Lenggah Kang Prayoga Kakang Patih Reksanata. Wonten niki. Leres panjenengan Patih Indrakala saking Kadipaten Ludaya. Leres Kanjeng Adipati. Inggih. Lajeng wonten wigatos menapa panjenengan sowan wonten ing Kadipaten Kediri? Kawula dipun utus kalian Singobarong kapurih nglamaraken teng putri naminipun Dewi Songgolan. Inggih. Dados panjenengan dipun utus kalian Prabu Singobarong kasupring nglamar. Leresan Sinuwun. Inggih. Nyuwun pangapunten menika ugi pepatih saking Bantarangin. Menika ugi badhe nglamar. Yo pangapunten sinuwun. Inggih. Kali paring sinuwun. Yo, Indrakala. Lah wong sing nglamar ki dikek aku. Lah kok kowe yo melu-melu nglamar yo piye? Lah aku ya diutus karo rajaku Singobarong kok nglamarke Dewi Songgolan itu piye to? Rajamu sapa? Raja Singobarong. Singobarong. Iya, betul. Sampeyan kuwi dikek aku kudune aku sing ditampa sik ora sampeyan sing malah melu-melu nglamar. Tapi sampean kan durung itu jawaban juga kan? Lho, ora juga mau sing bahasane juga. Saiki ngene bae. Aku sing kaya ngene kurang stop atiku. Aku tahu apa. Aku dikode Singobarong juga itu utus aku supaya nglamarke Dewi Ora Songgolan. kesane manuk. Ayo. Yo pangapunten. Iki para pelamar kecicilan kabeh. Kakang Patih Reksanata.
Nggih, mari pangandika sinuwun. malah dadi ora karu-karuan Iya. kahanan ing Kadipaten Kediri. Menika ingkang dados dipun nami kriwikan dados rujukan grubukan dados mangisan. Yen ngono Kakang Patih Reksanata. Nggih. Ngitriya to wadyabala segelar setapan. Pambengono Patih Bantarangin lan Patih Budaya. Menawi mekaten kula nyuwun tambahing pangestu. Sing ati-ati Patih Reksanata. Prajurit Sinopati, ayo derekno. Pangeran Sepuh Linggo Kesumo lan panjenengan Nyai Sepuh. Iya, anakku Lembu Amijoyo. Kados ngaten kawontenan ing Kadipaten Kediri. Iya. Pramila sumangga Pangeran Sepuh sesarengan kula lan panjenengan meminta wonten ngarsanipun Gusti Ingkang Maha Agung mugi-mugi mboten wonten menapa-menapa ing Kadipaten Kediri. Iya. Monggo kula dherekaken wonten ing pepengkeran Iya, Pangeran Sepuh. Amijoyo. Anakku Anjarsari. Nyai Sangga Langit. Dewi. Dewi. Iya, Dewi. Kowe mangerteni dhewe kahanan dadi kaya ngene. Mula mung siramu sing bakal maringi keputusan marang penglamar Sakara. Ayo derekno pun Rama mambengi marang Patih Sakara. Monggo Kanjeng Rama, monggo Kanjeng Ibu kula dherekaken. No, Ayo Dewi Sanggalan. Sumangga kan. Perang kan nggih. Perang. Prajurit monggo. Monggo prajurit kados biasanipun kados pasangan kiambak-kiambak. Nggih. Ayo. Mas. Pasangan kiambak-kiambak. Mas apa iki jenenge? Mas Darto, ayo Mas Darto, cepat. Gutuk-gutuk saya. Enggak ngomong. Kayak ikut ayo. Tapi itu terbakaran. Nah, aku perang kali sini. Mas Aru, Mas Karim, mana Mas Karim? Mas Joko. Pak Usri. Pak Usri. Pak Karim. Pak Karim Mas. Kali Pak Junawan. Positif kali. Yuk, ayo Mas. Akan sini udah perang. Prajurit, mau pasar kayak. Satu, dua, tiga, empat, ya, nggak apa-apa terserah. Ya, dan main. Nah, ya, ya. Ini lagi. Sini.
6 gerakan. Ini 3 aja dulu, 3 aja masuk. Ayo. Udah ya? Udah. Tembak 1. Kalau mau diulang, Oh iya. nggak apa-apa, kalau nggak apa-apa. Udah. Diulang nggak apa-apa. Sini aja, nggak apa-apa. Itu masih latihan deh. Sini aja mana lewat bawah. Ini kita langsung nyanyi Pak. Langsung nyanyi deh. Langsung nyanyi deh. Jamu
Wong malih aja diseroi. Mbok, mbok. Mbok, mbok. Bendarai Putri. Mbok, mbok. Jarine putrinya arek dilamar tapi mbok. Kok gelem piye to? Arek dilamar. Tapi putrinya ora gelem. Kok ora gelem wong ganteng kok ora gelem iki lho. Apa malah gelem karo aku wae mengko. Lah aku kok wae kok sing dilamar. Aku gelem to, Mbok. Paling kan milih iki kok. Kacacan. Bukan kok ya aku ganteng ki memang. Putrine sing dilamar kok kita sing ngarep to ya. Lah putrine kok ora gelem kok. Yuk, kita seneng-seneng mana yuk. Nyanyi mana yuk, Bu? Aku wae kok. Kok sik nyanyi aku rek kene kok kula Jaluk mengko ngenteni sing arep nglamar, sapa sing arep nglamar? Wong putri lho ayu ora gelem sik golek sing lebih ganteng meneh. Kadang Mbak, Mbak heran lho, Putri Songgolangit mau Piye kok padha wis parisuka, parisuka apa wis rampung anggene tata dadaran, tata busana. Kok kabeh sajake kok wis riang gembira kaya ngene iki lho. Hibur diri lho Putri. Heeh, hibur diri. Pripun? Wah, sedaya sampun rampung. nggih kula masak jengkol sampun mateng. Kasinan apa mboten? Asin. Asin? Heeh, berarti kuwi ya rapi karo Pak Rapi, Putri, rapi. Apa hubungannya asin karo rapi? Lah iya ya. Heeh, iki ngono lho Biyo. Kang mbok ki kan dilamar karo sapa wae kok ora gelem. Iki yo mbok kepiye karepe Kang Mbok kuwi aku yo durung mangerteni. Engko nek Kang Mbok oleh jodoh aja awake dhewe padha miring dadi iring-iringan, ngiring nganten ngono lho. Piye kira-kira? Ya karepe dadi ngono Putri. Lah dadi. Lah kok sampean kira-kira nek Kang Mbok ki arepe dadi manten sampean arepe paling ping sungsum apa? Arep nari apa arep nyanyi? Apa arep jungkir wale? Arep joget. Apa iso joget? Apa iso? Arep jajal. Joget. Kalau yen aku arep lompat-lompat ae. Lompat-lompat. Ya nebeni wong kok ya saking senenge ngono. Oh, saking senenge. Yen panjenengan arep apa biang? Oh, jogetan. Jogetan. Sampeyan yo jogetan. Oh iya. Aku sing jogetan, aku tak melu jogetan juga lah Putri. Lek nek joget sampai bawah lho ya. Ya nggih. Ayo jogetan ya, joget ya. Putri mudah-mudahan muka-muka sida dilamar.
Mesoke keri zaman eling bab apa mas anjene bener kandamu ketoke dini sing kae lagi lara untu ayo mbak mas jadi perai mas jadi perai karep jaluk piesami aku kudu tapi Makoke keri zaman eling bab apa mas pancene bener kandamu adil ayo biar mas aja dipleloi mas aja dipoyoi karepku jaluk piesani aku kudu ngerti cara aja ditinggal kaget hati murah Makoke keri zaman eling bab apa mas pancene bener kandamu wih sampai kemeringet budi tapi memang asik ini bunuh diri ya mbak nyanyi sing becik nyanyi sing apik kompak nguri-nguri budaya ya biar Muga-muga putri nerima lamarane pangeran. Piyo, gendeng iki arep ana pisonan tamu agung. Ayo awake dhewe padha tata-tata ubarape. Aja sampe nguciwani ya Biyo. Aja nganti gawe wirange Kanjeng Rama. Ya wis, ayo dereke. Tutup. Jogetnya kalau dosa-dosa tuh. Ya? Pakai lah. Oke, lo udah rasanya ini. Wis kepara nyutuk ya ingsun kang ajejuluk Prabu Wono Sewandana ya ingsun kang
kamengkuprak ana ing kraton Bantarangin wis kondang kalupa yen Prabu Wonosewandono Sekti Mandraguna ora tetas tatak kaluning pandhe sisaning Grinda Jinara Penter. Apa maneh Angine. Iya kan? Prabu Wonosewandono tetungguling Bantarangin sugih bondo sugih donya Mas Picis Raja Brana kang kaping 3 uga wis padha prisa menawa jedeg piadeke Prabu Wonosewandono ya pibeksa gagah nanging nganti saiki sejatine aku ya wis yuswa wis cukup kanggo napa palakrama nanging ing wektu iki Brahmana wanita sing gak tresnani jajal aku tak dawi patih jenengan ngendika nek wonten Dyah Sulistyawarna Dewi Sangkulangit saking Kediri. Lho, pun nggih. Pun lamar. Pun lamar. Mas Haji. Nggih. Kok gantung riyen nggih. Nggih tak gantung riyen. Sinom nyamat nggih. Sinau sisan. Sinau nggih. Diajeng sangga langit yen Cinandra sliramu kadya rembulan dadar Sung Cinandra warna nira diajeng sangga langit sangga langit ya Pak Enai. Prabu Wonosewandono kula atur ilmu Prabu kula niki abdi panjenengan alis nyenang sepisan Prabu kula atur ilmu Prabu kula niki amung abdi panjenengan netra lala grana ngruci kula atur ilmu Prabu kula sanes sangga langit Prabu diajeng sangga langit imbang ana katresnanku diajeng pipinya duren sanjure kados menaken Prabu Suwandono kula atur ilmu boten purun lamun tindak
diajeng saka langit. Kula niki siap Yang Prabu. Prabu yang sulistro ing wanok kang ndak tresnani diajeng. Kula sami saka langit Prabu. Aduh lali saire. Tadi di rumah udah apa di sini lupa. Greget soalnya. Prabu kalau Sewandono. Kula atur nyuwun. Jebule dudu sangga langit. Membo dadi sangga langit. Yen ngono aku iki mau penggandrung kapirangu. Impeng-impenen karo Dewi Sangga Langit. Isin aku. Isin menawa para kawula ing bantalangin prisaya aku kedanan Sangga Langit. Terus ngadulnya pun terus rapoh nggih. Pun Patih Ujangana Patih Ujangana sama Temanggunge nggih. Mas Heri. Tumunggung. Nalika semono aku wis dawuh marang Patih Bujanggana supaya kebun-kebun ninjang anjejamah ronten lamar yen iso boyong Dewi Sangga Langit. Yo. Patih Bujanggana sing tak utus ana ing kraton Kediri. Nggih, leres Wis sowan. sampun sowan Iya. wonten Kadipaten Kediri. Iya, iya. Yen pangapunten sakdayanipun badhe kula matur menawi menika lamaran panjenenganipun Yo banjur kepiye? Anggon ingsun utus sira nglamar Dewi Sangga Langit ana ing Kediri. Aku njaluk pelaporanmu. inggih sinuwun. Yo. Menika sadatosipun wonten kalih ingkang badhe nglamar. Ana loro sing nglamar Inggih. Dewi Sangga Langit. Nah menika setunggal panjenenganipun bendara kula nggih panjenengan Wana Sewandono. Lah ingkang sepisan menika Intine ditampa lamaran ira. ana nggih dereng awit niku ditampi tapi nyuwun bebono. Dewi Sangga Langit nyuwun bebono. Inggih. Banjur apa bebanan Setunggal menika seni budaya. sing sepisan seni budaya. Inggih sing boten enten wonten tlatah mriku Kediri. Seni budaya sing durung oleh tlatah Nuswantara iki. Inggih, leres nyuwun ngaten ingkang Wong siji kuwi. kalih ngantos bumi ketiga. Ingkang kaping kalih menika Yo nyuwun menika turangga. turungku. Turangga menika nyuwun cacanipun 300 dosa. Pantak sanget Sing sing sepisan nggih. seni budaya sing durung ana ing Kediri. Sing kaping pindho nyuwun Udo utawa turungga Inggih. catahe 140 Leres
sing persis padha ngono. Lah iki menika. Kula nggih kebingungan menika kados pundi. Ingkang kaping 3 Piye sing paling menika kewan menika ira-iran kalih sami ingkang dipun suwun menika. dadi sepisan kesenian sing durung ana iki. Nusantara sing kaping pindho Inggih menika turangga Ronggo sampe 140 sing kaping 3 kewan sing sirahe loro. inggih kalih menika sami lah kados pundi menika. Lah menika kula nggih wah awrat saged kados Gusti panjenenganipun kula pasrahaken jenengan menika sanggah napa tenangaken. Aja jenenge Rama Swandana yen ora iso usadane apa sing dadi kekarepane Dewi Sangga Langit. Inggih nek mekaten kula nggih saestu menika nggih dukung panjenenganipun lek ngaten. Nanging mangkene Nggih. mangerti nalika sliramu tak utus saling Kediri Inggih. aku nenepi nyuwun kersaning Gusti Mahang Mahasing Aspi nyuwun sih kegrahaning Gusti nalika semono aku entuk wangsik Iya. wangsik ya kanggo ngusadani supaya Dewi Sangga Langit dadi garwa Prameswari. Oh, dados saged kalaksanan. Iya. Oh, Sepisan inggih. aku diparingi bambu wuluh. Mone impek beliau. Kula kinten brambang wau. Ya biasa Nggih. ora tau latihan ketoprak. Oh, ngaten. Sing kaping pindho Nggih. aku diparingi tatal saka wit Cendana Wangi. Cendana Wangi. Iya. Oh, ngaten. Oh, nggih. Iya. Dados pripun malih? Sing kaping 3 Nggih. aku diparingi Wesi Pulosani. Awujud Wesi Pulosani. Menika enten gedhoyonipun. Dadi ya mengko tak jlentreh. Oh, ngaten. Iya. Sing kaping 4 ya kuwi anane diparingi pecut kan aran pecut Samandiman. Betul samang. Iya, pecut Samandiman. Wah, menika kita ngampuh ya. Ngendikane dewa yen ana pepalang ning ngarepku pecut Samandiman tiba bisa ngalahke apa wae musuhku. Oh, ngaten. Iya. Menawi mekaten menika boten usah dipun angget menika. Lah menika sampun dedaya panjenenganipun kalaksanan napa ingkang dipun impenake panjenengan. Menawa ke Nggih. kak apa maka dari itu apa maka dari itu Sakmono bae. nah mula kuwi ayo siapno para prajurit Nggih. para kawula saka bantarangin Nggih. Samakta samakta supaya sowan ana ing Kediri Nggih. anggo nglamar Dewi Sangga Langit. Mekaten siun kula laksanaken kula nyuwun pamit rumiyin badhe ngandhelaken menapa ingkang dipun suwun pangeran. Lah menika para punggawa lan para prajurit samakta wonten padepokan mriku. Aja lali kubur ape disiapke. Antaran disiapke kabeh Mas Picis Raja Brana. Monggo badhe. Senopati. Sinopati. Ayo. Bisa Ojo kanthi dina. Dagelan. Dagelan betul. Oh, Pak. Mas Warok monggo, Mas Nepo. Warung Pak. Pak reokan Mas. Mas. Warok Mas, monggo. Kula suwun Mas Husri. Niki warok kali Mas panjenenganipun monggo. Nah. Mboten mawon Mas. Oh,
Nggih, monggo menika Pak Depo, Pak Mas Gunawan, Pak iki komandane monggo. Nah. Kita Mas, biar ada kita. Datang kan kalau suwun sebenarnya monggo. Reoke Mas, monggo. Pak Depo, Pak Gunawan, Pak Usri. Mas asmane sinten? Mas Sukadi. Oh, Mas Sukadi. Nggih, Mas Sukadi. Nggih, Warok. Mas Sukadi Warok Ponorogo. Ayo, rekan Mas. Monggo. Biar dilatih Mbak Dino. Ayo, hae. Awas. Apa lagu ini?
Cuma modal KTP aja sudah bisa dapat tinggal. Pasti ya. Dadak merah. Kuningan dadak merah. Bujang Ganong. Nasiri Bujang Ganong, Nasiri Bujang Ganong. Hari Bujang Ganong.
Hey!